sing kepindho seneng lali bingung karo pangling kuwi watak menungsa sing pungkasan papat uwas susah lara karo bilailah nek papat ping 3 kuwi rolas saben papate kuwi dadi cirine menungsa sing kesandangan getih kulit balung daging mula turuwa nek arep nesu mudhang turuwa nek arep nesu tegese yen arep tuwa kana bisonmu nggonen turu ning ora kok nesu marang mungsuh ning nesu marang mungsuh kena nesu nek arep perang tegese kudu wani lan kendel perang nek arep mangan tegese perang ana nafsumu sing tumuju menyang pangan tegese wong kuwi kudu wani keluwen mangan nek arep mlaku-mlaku ki tegese mangan sak perlu mlaku nek arep turu tegese arep krasa ngantuk kuwi aja diuja dong karo kandhaku yo dong mudeng sampun sinuwun anak kula tartemtu mimpang wonten blabar kawat Seto jaganana wawan ngrupa kenconan apa karepe turutana Seto nggih istahaken dawuh diwaji nyuwun tambange pangestu pareng madal pasilan sing ati-ati anakku Seto aja kaya bocah cilik
Utara, ayo padha nyenyuwun marang Hyang Mahanasa supaya mimpang jurite jago saka Wirata. Ih. Ngestaken dawuh Kanjeng Rama. Racangka. Ih, wonten dawuh Dewaji. Kaya wis ora ana dawuh maneh. Budalna kang samya seba ingsun kundur ngedaton. Ih, sendika Dewaji lan sing disuwun muga ubayane datan balenjani.
kan wae limbukane sedurunge tak ngaturake salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya wis padha lenggah meneh. Ya, puji syukur kunjuk ngersani Gusti Kang Maha Agung. Dene bengi iki awake dhewe nglakon sowan. Sowan ana ngendi? Iki sowan ana ngendi nak kowe wis ngerti dhewe? Iya. Ana ngendi? Ana Karangasem kene. Ya, betul sekali. Iya. Mau ceritane arep rene we ndadak mandeg ngene kancaku sik. Iya, takon dalan. Kok ndak dubeng-ubengke karo jujul map. Iya. Saiki iki ujube apa iki, Nok? Ujube apa, Mak? Iki ya kuwi bersih dusun. Bersih dusun. Kene bersih dusun kuwi mujudake pralambang wujud rasa syukur marang ngersaning Gusti sing diaturake dening para masyarakat. Awit rejeki kang wis ditampa kang awujud kuwi mbok kuwi saka hasil panen saka anggone olah tetanen. Mbok kuwi anggone le padha makarya ana ing ngendi papan. Yo. Para warga uga singkut gumregut manunggal nyisihake wektu bondo lan uga tenagane kanggo gawe adicara iki. Iya, Mak. Nah, terus sinebut bersih dusun iki sejatine mengko Tegese ngresiki lair lan batin. Ing tata lair iku ya kuwi para warga ngadani gotong royong ngresiki desane saka reget lan sak panunggalane. Iya. Dening batin ku ngesti marang Hyang Agung mrih tansah pinaringan pangayoman lan uga rejeki kang lumintu. Ngono, Mak. Bahan mula banjur diadani pagelaran wayang sewengi nutuk iki sing sejatine kuwi iki minangka sarana laku prihatin. Iya, ngono. Merga wong Jawa kuwi duweni gegebengan yen to dadi wong kuwi kudu betah melek, betah ngelih lan betah ngampet hawa nepsu supaya bisa ketekan sediane. Ngono, Mak. Kuwi mau mulane kanthi dianake pagelaran adicara bersih dusun iki duweni pengajap supaya ing taun kang bakal tumeka lan ing sakteruse bisa kaparingan lancar lan gangsar anggone padha makarya lan ngupaya boga. Muga antuka sandang pangan kang murakapi jroning bebrayan agung temahan kasembatan lan kawujud urip kang santosa bagya mulya nadyanto ana ing padisan kejaba. Saka kuwi aku karo kowe ya kudu tansah memuji lan nyuwun marang ngersane Hyang Agung. Muga kabeh warga masyarakat mriki kaparingan bagas waras, kaparingan yuswa ingkang panjang, adoh saka lara, temah tutuk anggone momong anak putu. Kabeh kang tinandur muga tuwuh lan awoh ngrembaka, kabeh wae pinaringana ayem tata titi tentrem. Allahumma amin. Yo. Amin. Wis ujube wis diaturake. Iya. Engko yo ngaturake panuwun kang tanpa upami dene wis apa ya percaya pitados dhateng kula dhateng limbuk cangik-cangik limbuk saking tlatah Seduya, Sedayu, Bantul. Iya. Mestine awake dhewe ya isih akeh kleru-klerune, akeh lupute. Iya. Mergane awake dhewe kuwi apa nak Isih dalam taraf pembelajaran. Nah, isih pembelajaran, isih dalam taraf pembelajaran. Mulane menawi enten klentah-klentunipun, kathah lepatipun, kathah kital apa jenenge? Klentah-klentunipun nggih
Kula nyuwun ageng samudra pangaksami. Iya, Mak, kaya ngono. Heeh, wis kabeh wis diatur ae. Diatur ae iki. Diaturake. Iya. Bang iki barang awake dhewe iki ora dhewe. Tegese ora dhewe. Bang iki awake dikancani karo bintang tamu. Bintang tamune sapa? Lah. Bintang tamune Mbah Mur, Mbah Mur. Mbah Baut, Mur Baut Iya, Mbah Baut karo Mbak Niken. Niken sapa? Niken Salindri? Tuh. Niken Sledri? Iya, meh padha karo Sledri. Sapa? Mbak Niken Sarintem. Wah, Mbak Niken Sarintem. Iya. Dadi iki bintang tamune Mbah Baut karo Mbak Niken Sarintem. Iya. Kaya mangkono, no? Iya, Mak. Ya, ngono. Dijumenengake, dongake ana pepanggungan. Ben ngewangi awake dhewe le limbukan le paring panglipur. Iya, Mak, kaya ngono. Sepote arep nganggo apa? Sepote manut kanca-kanca. Iya, kaya biasane manut. Aku wonge manutan kok, no. Iya. Arep wis bebas pokoke arep aku sepot apa wae. Mbah Baut ki apa-apa iso kok ya. Lah iya. Mangga kanca-kanca nyuwun spotipun. Kan dilongkas pitulasan kudu iso baris berbaris. Nah, menyambut hari kemerdekaan. Nah, nggih. Ning nggon aku sing merdeka ndak hut. Kok hut Lho, pir? lha iki hut kemerdekaan. Lah sing merdeka ki sapa? Jare hut aku. Hut ki kepanjangan dari hari ulang tahun. Oh, berarti sing ulang tahun hari. Hari ulang tahun. Lah, ya berarti hari sing ulang tahun itu hut. Hari ki tegese Dino. dino. Oh, lah gue udu hari dhewe dina dhewe. Pun Dina angel. ki tanggaku, hari ki musuhku. Mas Dalang angel niki mengki Angel Nggih. DPR ning mau. omah bengko ning omah. Nang omah yo ora dobel wae lho, Dik. Mangkat loro ki ben dobel lan, Dik. Wilujeng dalu. Nggih, wilujeng dalu. Mbak Sange Mbak Limbo. Nggih, wilujeng dalu Mbak Niken. Mas Dalang kabaripun pripun? Nggih, alhamdulillah. Alhamdulillah. Kok Nggih. ketoke saya langsing to niki? Nggih, kula saya langsing Resepe Diet. diet napa? kula. Nggih, diete napa resepe? Tak melu kula. Nggih, bendina ngaten nek sore ngunjuk cem-ceman letong sapi. Niku mangke langsung bles. Mosok nggih letong to. Bles terus mangsur terus. Wong tak Mangkala- karepku ki ya arep tipsnya kan langsing lho Lah, Pak ini kan Dalang. anu, Mas Dalang kan dereng kagungan garwa. Oh, Nah. Nek pun kagungan bojo ngeten iki, diete gampang. ngopo kuwi? Lah pripun? Tertekan. Yo ora. Apa-apa kan tertekan karo bojo kayak saya cilik. Tegese arep ngomongke nek aku karo jenengan gek jenengan penuh tekanan ngono. Ya kuwi gur kari duka kiramu. Lho kan nek bojomu ki ora saya dhuwur, ora saya gedhe. Wah, jumbone teko. Wah. Mosok Mbah Baut kon mangap. Mosok kan si panitia ki langsung, "Ya Mbah." Kopi, Tegese- Mbah. Tegese jenengan kan ngene apa piye?
Nggih, kajenge rampit riyen. Nggih. Nggih. Ya awake dhewe ning mburi. Lah ya kok nanti ora oman. Soale ora ketulis awake dhewe iki. Lho gelasé wis diitung pas. Ngestaken dawuh Nggih. Mas Dalang. Alhamdulillah. Dingat tanpa upami. Leres. Nggih. Ngatasi kula kalih bojo kula. Nggih. Saged nderekaken Mas Dak. Nggih. Gading paukir. Leres. Mas Dalang yang lagi viral. Aku anggere nderekke Mas Gading ki rong dina ora enak mangan. Mergane Loh, Ora neng-neng omah iki dadi. Lah kek Tak kok lagi nek saka kene tak belanjake. ngoten to. Yo prihatin muga-muga yo. Bungah kang tanpa upami. Ingkang baken nderek kula nuwun nderek Mangayu Bagyo. Nggih, monggo Mas. Tambah kalih. Genah ra ketulis aku yakin. Menika adicaranipun bersih Dusun. dusun. Nggih, bersih dusun. Dusun Bersih dusun utawi merti dusun. Nggih. Rasul. Utawi rasul. Rasul. Nggih. Rasulan. Nggih, rasul. Alhamdulillah. Dusun pundi Bu? Karangasem Paling. A dan B. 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 Oh, Karangasem B. B. iki sik mboten derek. Oh, beda kelas iki sing Satu B. padu dua. B. Karangasem B. Sisuke Karangasem C. Nah. Yo Karangasem ki AB. Oh iya. Ngaten. Nggih, Alhamdulillah. nderek Nggih. donga. Mugi-mugi wong nek ujube rasul kan sedakoan to, Bu. Leres. Nyatane awake dhewe mampir wonten dalempun Pak Sagiman. Pak Sargiman kalian Bu Herning Nah. sih. Herning sih. Langsung disiapke apa-apa. Begitu awake dhewe bleng langsung lodong disisetke. Oh isih siji. Oh. Tenan to usul aku langsung entuk siji aku. Nggih, langsung Matur nuwun. maksude disisetke ora tene ora entuk didarke ora. Lah terus? Aja nganti mlempem. Oh. Nek ora mungkin mosok apem barang disisetke. Matur nuwun. Transite. Matur, Pak Daki, Mas. Nggih, jane dikersake Pak Wahyudi. Meleh Pak. Oke. Ajeng rampit riyen. Sampun matur nuwun nggih Nggih, Pak. matur nuwun, Pak. Panitia RT2. RT2 nggih. Nggih. Kalih malih, Pak. Nggih. Kang Baken matur sembah nuwun lumantar Pak Wahyudi. Nggih, sembah nuwun. Matur Nggih. nuwun Pak Wahyudi sehat selalu. Minangka panitia. Pinangka panitia ugi ingkang telepon Mbak niken tanggal niki selo siap Mbak niken siap. Jane kula mboten selo, Pak. Lah kene Nek awrat ajeng sowan wonten Karangasem. nggih. Kula selake. Kudune kula teng Klaten iki. Elok kudune wengi iki ning Klaten. Klaten, dirimo tak batalke Klaten. Mergane ngopo rono ki? Arep babat jagung. Tak kira tanggapan. Wah, ndek iki lagi laris-larise kok ya kepiye to? Golek pangan ki ndi sing laris wae. Ora payu dagel adol tok pe jagung. Wingi wis jagung ra payu dagel payu aku adol poman. Langsung sugih aku kuwi. Resik. Ngadinongo Mas Gading, Nggih. Mas Dalang, sedaya pinaringan bagas waras sehat, Amin. panjang umur, Amin. ayem-ayem toto titi tentrem, lancar samubarangipun. Amin. Amin. Alhamdulillah. Ngestakaken dawuh Nggih. kula sowan kalian bojo kula baut wonten dawuh menapa Mas Dalang balas. Lah wingi matur ngene gur centang siji kok ora dibukake ora. Barang dibuka kur ijo terus iki ngopo. Ketoke dalam bahaya iki aku. Lah jare jenengan mane ya wis WA-an karo Pak Wahyudi. Nggih. WA-an terus Pak Wahyudi ki marai senam jantung. pisanan ngendika kepiye, Pak? Aku ro kuwi anggaran 9 juta lho, Bu. Eh, WA pertama lho, Bu. Pak Wahyudi Pak WA. Wahyudi, heeh. Baut niken 9 Sangang yuta. yuta. Let setengah jam dihapus. Pesan ditarik. Sore niki WA meneh, ngapunten Mbah salah kirim. Terserah ajeng kirim napa mboten nek hitunge lepas bocah ngirim. Golek dhewe aku yo. Tegese iki aja ngitung bab kaya ngono kuwi nek karo warga masyarakat kene wis kaya bate. Wah ora aku nek bengi iki. Bate. Ora ropon aku nek kene tetep ora bate aku pokoke. Bate yo mulih zong tenan kok. Berarti ya tetap hitungan. Hitungan perkara kok nek wis rampung hitungan ki ya awake dhewe aja tegel-tegel banget. Heeh. Poma awake dhewe paring 4 yuta ya aja digawa kabeh.
Terus Paling ora ditinggal selawe. tak kira separuh Bapak. Urung Nggih, masalah. Mas Dalang Nggih. monggo wonten Nggih, mobil nawala wonten menapa? Jawa Mas Dalang. Nggih niki nggih nek nawala nggih. Tesih kalih niki. Nggih. Sik. Niki pun enten sik nyuwun podang kuning. Oh nggih. Nggih niki Podang kepada Haji Suratno, Haji Sutiem, Pak Watijan, Blantik Sapi diperanjam PPU Kaltim IKN dari Pak Wagito Karangasem. Oh Niki nggih. nyuwun podang kuning. Terus niki Podang kuning. nyuwun lagu Riwu Tiwul Gunung Kidul. tolong njaluk riwu adikku. Urung rampung lho. Lah arep ngendika terus Lah aku ana mak Mas. rakam mosok ngesake riwu. Lho aja. Riwu kae maneh aku. Oh mriki. Mbok wau kongkon Mbah Baut wae to, Mas. Nggih, Mas. Bojoku ki ya luwesan, ya sik kon nggo jumbo ceret ki iso. Kula sing dikengken kula iderke Mas lumayan. Lajeng menapa? Niki Tiwul Gunung Kidul sinden Mbak Ika Suhesti. Oh Oh nggih. nggih. Dari Kasuesti. dari produksi tempe Mbok Karbilah Mungsan RT 16 Mungsan Palian. Nggih. Matur nuwun Nggih. nggih. Mbak Mengke dipun pinangkani. Res, berarti menika podang kuning rumiyin nggih. Derek aji saya bedirin. Mengke mawon podang kuning Oh, niku. mangke. Padha Nggih. mangke. Manut dawuh, manut. Kula didhawuhi. Dibikak ngagem caping gunung riyen niki wau nggih. pun ditelepon. Halo, Halo. halo iki engko aja lali caping gunung. Oh. Enten pun enten sik telepon saking Pun telepon enten. sampun mau saking Mas Admin. Oh, Nggih. dari engko caping gunung keroncong. Caping Ya ora ya nganggo gamelan. Caping gunung hip hop. boten. Ya alhamdulillah ditunggoni pengibote sing luar biasa. Mas apa? Mas Sangkring. Mas Sangkre pengibot paling betah lho. Lah kok iso? Kancane iki ning ngibot anggere rong lagu leren kono ora iso ngendreke. Tantane leren nyanyi ki tak jabut kabelku ki iso ngendreke apa. Yo dijaluki lagu negara angin kok metune antangin iki kepiye to? Kep Sangkrit. Anu Pak. Bapak Ibu Pamong ingkang rawuh ingkang nenggani, mbok Nggih. bilih pun nenggani Alhamdulillah, Pak Pak Dukuh. Lurah, Pak Dukuh, Pak Newu, Pak Jogoboyo, Pak Rarawuh. Pak lah ngopo kok ora rawuh? Boyone bubar kok. Kok Jogoboyo malah nonton wayang. Geger boyo nyokot iki weteng. Tegese Jogoboyo ki menjaga keamanan, Oh, iya, iya. beboyo, Iya, iya, berbahaya. iya, iya. Nggih. Nggih. Caping gunung Mas Dalang. Nggih, Caping caping gunung. gunung. Nggih, bawane sinden urut. Nah, ngono Pak. Nek masalah War- lembang kuwi Warga laras ya papan. Waranggonone jos. Aja kaya rombonganmu. Rombongane niki kan kita tampil pisan ra nganti rampung do mulih. Lah ngopo? Lah gendeng penjalukan renek sing ngerti blas. Saya suwe saya beruwet. Pamit pun saentene mawon dhateng klithih. Nek urung mumpuni aja nampa tanggapan. Ngeler wirang nyuk. Wah, sembrono. Kok Tolonge terus- aku nyok. Nyuknya. Oh, nyoknya. Tak kira Oh. mak teratap aku. Teko nganti moncor tekan langsung duduk kebugiru. Biar kowe saya gudel, saya. Lho tegese ning lak ning seni iki tegese latihan, belajar. Nek latihan ki aja nampa amplop. Ana latihan kok hitungan nanti dirik-dirik. Kudune bubar jam 4 kok jam 2 seprapat pun pamit ngapunten. Wonten dobelan. Dobel wirang ngono. Ning kene iki jane iki paribasane nek nderek warga laras ki paribasane aku ya ngangsu kawruh. Iya. Nek dipikir nek golek sing ayu kurang apa to ki? Waranggonone Oh. ayu-ayu. Golek sing pinter nyanyi kurang apa to? Kabeh do pinter nembang kabeh. Lah sing ora eneng siji. Apa kuwi? Golek sing elek angel. Mula aku ya melu genah ketompo. Lah kek awake dhewe ki ya ngono kuwi brangkak gosok timun wungkuk jaga imbu. Ngono to, Pak. Nggih, monggo, Bu. Berarti kula jengleng kene Saking iki. mriki Nggih, napa, Piko? jengleng. Saking mriki, Oh. saking Mbak Anting. Sing Mbak Anting, ayo jengleng siap-siap, Pak. Mbak. Wah, Mbak Anting. Raup Mbak Anting. Ora, aku ya gumun lho, Bu.
Lah Lha nek antinge semono ora kupinge suwek. Lah nggih. Asmane Mbak Anting ora teges ki anting-anting. Lah umume 2 gram apa 1 gram blungkus semono gedhe. Mbak Anting, oh nek kuwi berarti anting 74 kilo. Mbak Anting lambang sih. Iya, lambang Monggo, sih. Mbak. Saben bengi. Siap-siap. Rasa hibur. Nyawa Ora yo pas suwe-suwe tak teni ngene bae. Lah timbangane kewirangan. wis kowe bae kok Pak rodok serono kowe. Tak pati kono ora pat-pat kok yo nerak sitok-sitok. Timbangane ra Matur no matur karo Mas Wahyu. Nyun diringi Mas Wahyu. Nggih jenengan iringke Mas Wahyu. Diringi kok diringke. Beda kuwi, beda. Nggih. Geser. Geser berarti niki Pak Geser Dalang. nggih. Geser. Mbak Anting, monggo Mbak Agnes. Nggih, monggo Mbak Agnes. Monggo, Mbak. Yen memajan. Ayo Pakmu. Asik. Apik. Asik. Hihi. Hihi. Sibuk Mas. Pi aku nek delok ning nggon layar streaming lho. Nek nggon aku klambiku tak ngubah apik klip. Lah nggone jenengan Batman spray iki. Apike ning ngendi ki? Ding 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 kayak klip. Ding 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 ding. Ding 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 ding. Mereng nek jenengan coba. Anak kowe ora masalah, lah aku yo tobat nang kesuwen. Lah ngopo? Ding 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 ding. Ding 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 ding. Nek kur kari goyangke lho Pak. Ding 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 ding. Iya. Gek goyangno nggonamu. Kentrongan ning tuthuke bebas lah tuthuke iki to. Tung. Kotok. Oh iya kak Mas. Andre. Ning apik sing ngendangi Mas Ayu. Ding ding ding. Ayo Mbak Agnes. Asik. Ayo Mbak, sekeding iya. Sekeding. Mong karo iki jatilan opo? Pinter kowe nek nganiaya wong liya ki ora bener. Arep nendi, Mbah? Iya, Ding. Jare wingi wis garangan sukian. Kok saiki jatilan meneh? Aku ora Garangan sukian. sekuat. Sekuat. Sukiat ki lek kowe. Mosok lekku dirokno kaya garangan. Lah kek ponakane ki apa? Ya terwelu. Ayo Mbak. Jenur kuning. Iya. Telat. Lu nganti ngowak. Mas. Kula tak matur. Apa-apa ki nek rapas ora kepenak blas, Mas. Lara Mas iki. Yo.
Aku tahu lho ngene ra pas iso ketedhon lho. Kok malah ngadake kuwi. Lah maksudnya ngene kan saking mantepku, Bu. Mulai saka limbukan aku. Entuk 2 yuta gek nambahke 2,5. Jane gampang karo diurut nganggo geliga. Durut kepiye go geliga dikul mlecet. Ketedhon kok nganggo geliga. Mbok diremason kok ora mari, Mbak. Cocok niku cocok niku. Cocok kok karo kejat-kejat. Endi ana nek kene durut kanggo remason. Lah kan Mas Dalang sing ngendika. Ketoke barang wis mapan ning remasone malah sing mempeng. Enggak. Kan ketegelen Mas Dalang. Geser, Mbak. Geser, Mbak. Ayo Mbak Riza. Mbak Ori. Aja pas jinjit to kudune pas mudhun. Jrenge iki ngono. Sapa kowe? Aku, Bu. Ngoh. Ketoke ra nganggo leteng nggih. Kok isih kelap-kelap. Was. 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 Kowe ku ngopo? Pawang. Gusti Allah. Lah nek sing siji jaten dadi. Padha-padha golek pangan sing siji kur. Kok sik Nek aku nganti pedakilan Gusti ya. Pulo ora sing resi. siji jatilan ki nek sing siji dadi jatel, sing siji dadi pawang. Boleh ya aku tak dadi pawang bae nek kok ngono wis. Sik, arep dadi pawang. Iya. Sing jatel aku. Iya, yo. Aku sing dadi. Heeh, yo. Genah sanggup, Sanggup. kuat, mampu. Yo, Ngenang Mas. ini kok yo. Yo. Jare nek aku dadi kowe sanggup, lagine tak tinggal mlayu yo Kudune kerja ki ora. Lali ora tak pageri kaya iki mau. Anu Bu, biong aku kejlegoh nyungkoh. ngene be Bu. Nek awake dhewe saya diongso balekno separo ya mulih. Balekno separo kepiye no sing transfer wis tahun wingi. Sosok menehke ditutup rekeninge, ora nyelakani kok ngene iki. Rekening opo? Anggere mangkat kok kurang wis entek, mangkat wis entek. Terus rekening Ya kok ngeten. Rasa ndir kenang rikine. Anggere mulai kok kari 200, 300. Operasional ke dhuwur tak kandhani. iki wis ora dadi kok malah kono Ora sing dadi nek kok niar tak tebaske sawite emeng aku.
Ngoten niku bojo kula Mas Dalang ngerti. Jarene saguh mawangi kok malah bingung. Kali ra tak pagri. Aku nek ngedeke jadilan ora tak kebahi setrum. Kok jadilane modar ya wis sing penting aman. Sing penting dadi pawang kepenak. Perkara do modar karepmu. Iki malah ngelokke gila. Kok dilokke gila lho. Gila. Ya padha wae. Kowe nyeluk Mbak Ika cepetno coba. Ika. Padha wae. Ketoke ngelokke aku gila malah kono Ika. Oh. Anu, pun Mas. Kula wedine nganti kewengen, Mas. Mas. Pun Mas. Karepku ya relene rungu kendang kepenamen gitu. Biang ya kurane wahayu. Kesen nggih Pak Dalang. Nggih. Amin Mas Dalang mekelen dhewe. Anu Mas sing penting jenengan bahagia masalah kula cul mboten napa-napa Mas. Monggo Mbak, mboten napa-napa 9 yuta kok Mbak, mboten napa-napa. 9 yuta. Tenang mawon. Dilange nul. Aku ki baik lho. Iya. Mosok nek kesel kon mangan tisu. Ngelah. Kon ngelah. Oh, tak kira kulino lho Mbak, kuwi ning prasmanan ki yo kan piring, sendok, tisu. Lah jikok piring terus tisu. Lah tak kira ki tisune iki ganti kerupuk, iki tak pangan kok ulet aku. Terangane tisu. Bumi iki wetengku biyo malah. Dung. Tisu. Monggo Mbak. Pacita. Iki kuku. Aku wis tenanan. Tak kira gak arep palaran. Palaran perang kok malah tetes. Oh, pengen perang. Perang kudune. Wow. Lek Kudune mau Kang Sensei. kudune kepiye pacitan terus piye? Pacitan gek wedangan ingon cocok ya. Kuwi arep rasulan jeneng. Lah iya, masa bar pacitan perang ketok le ngenehi pacitan ora ikhlas. Iya, dibaleni gek perang. Perang. Perang iki. Heeh. Perang. Ceritane rebutan pacitan. Yo. Perang rebutan. Iki mriki iki. Buat dipek. Kaget lho, Pak. Ala kula niku tesih trauma. Tak kira ki tunggale jadilan wau, Dik. Ngejo aku nganti lor. Monggo Pak Dalang. Amit nggih. Kula arek lemu aku. Ayo. Ayo Pak. Be perang. Perang. Lah. Pacita. Yo. Bambangan karo cakil. Lagi Janoko tukang tebrang sajane. Aja rosa-rosa no. Jadi tur gayane ngono gak kowe toto tiba ora tenanan. Lho apa ki kudu dihayati. Diayat. Iya, yo. Wis rasah do perang wong jaman tentrem kok malah kondo perang. Ora cocok Janokane. Janaka rasane kaya bar gotong kayu. Bres. Lah ngapa to do perang keluarga apik-apik kondo perang. Wahyu ki seneng nenek tangga teparo geger. Marem nek awake do perang. Rasa gula niku weteng. Nah, rezekine dhewe-dhewe.
Waduh. Duh. Wah. Sorry, Kes. Anu, Pak. Ati tiblek ro si Kes. Ngapunten, Pak. Pak Kiswan sembrono kok sikis. Ngapunten, Pak Kiswan. Nggih, walah. Nibani ngono be 50. 50 jare Pak. Pak Diko jenengan siapkan anggaran dusun kula pun gedendon iki nggih. Didendom Mas Kiswan 50. Rapopo. Tenang ning Pak Diko gaule. Dadi ana kok dusun anggaran mepet tetep ana anggaran tak terduga. Alah, Weh, sik. Ketoke sangar karo 50.000 ping ijo klumber. Jarene gento lho, Bu. kene ngerti Ana gento ki 50.000 wis. Oh. Oke, Bos. Oke, Bos. 50.000 ya kan. Gusti Allah. Gento ki 50.000. Sorry, Bos, matur nuwun, Bos, matur. Jan modal 50.000 beda dadi bos aku. Monggo, Mbak. Kuwi ki ora Aduh. ora joget kuwi, malah ayanmu kumat. Sembrono. Wah, aja nganggo kok ngene iki lho Bu boros, Bu. Lah nganggo apa? Tukukane ibu lho awet. Biar tinggo diperes kanggo rong sasi. Lho tisu bendino entek. Ya merang. Bojoku ki ya piye-piye ki tak prajakke. Piye-piye Mosok ki lapuk yo nganggo kan ibu. Ya penting kan manfaate. Paling ora yo lap piring lah. Monggo Mbak, pun Monggo, Mbak. ajengaken. Agem lap piring. Geser ini. Mundur. Iki ngopo lho? Lah ngapa tuh suami istri iki bebas kok ngene bedo iri. Iki lagi babak pemanasan, Le. Janjine kepiye? Jo ngesok-esok, jo mepet-mepet. Ora. Mangga. Panas udan aling-aling. Cepet gunung. Monggo, Mbak. Mboten Juli pun Agustus kok. Nek lho nanggap wingi kula dula-duli, seniki pun Agustus. Mongko Agustus wagu. Nggih, monggo. Nek dereke kanca-kanca warga laras iki Leres. mau kuwi kaya awake dhewe lungkrah. Kaya memeng nang wis ketemu kanca-kanca semangat. Dadi nganu ya, kaya oleh vitamin. Wah, Awake iki cara baterene iki mencurigakan iki. Jare bojoku oleh vitamin ki, Cah. Semangat ngono wae. maksudnya kaya baterene iki dadi penuh. Heeh. Sing mane baterene low, Lho, saiki dadi gua. oh iya lo gua ya. Lah molo aku gua. Monggo pun Monggo lajengaken. Ibu pesin den nggih. Pas ngulu idu aku ora den ngono ki terus. Pesin ya Buaran jogete, dono. Pak. Matur sembah nuwun ngendikani dawuh Mas Dalang.
Sampun Nggih. Mas Dalang. Sampun pun aturaken mugi dadosaken jampi saya sawetawis. Monggo dados panglipuring penggalih. Pun pangapunten anggenipun ngaturaken kebujikan keladuk nggih Bu. Nggih, Pinangga nyuwun wonten agung, ngarsanipun samudra warga ageng warga laras. Leres. Kadang kula niku mantun jane ajrih kon. Ning ora nekat ya ora mangan kok ya Bu Teti. Nggih, monggo. Dawuh menapa malih? Nggih, lho niki pun enten sing WA. Mas request kadung tresno Mbak Ayu. Oh, nggih. Saweran 250.000 lho. Alhamdulillah. Wih, Derek bingat. saking Mbak Linda Singapura. Oh nggih, Nggih. saking Singapura. Soalnya niki tulisane duwite SGD 27.00. Oh, lah ora. Nganu dolar Singapura. Dolar Singapura. SGD iki berarti Singapura dolar. Oh, ngerti. Nek ngertimu apa? Gede ro bedegi. Gede. Nggih, matur nuwun. Nggih. Streaming Dalang Dalang Seno. Seno, nggih. Luar biasa ingkang mirsani. Ini bukan hanya nasional tapi internasional. Nggih. Singapura, Malaysia, Cina, Jepang, kemarin juga nganu nggih nderek nitip transfer nggih. toh? Nggih. Singapura ke Selo Pamioro. Luar Senengane negeri. ngono kuwi. Luar negeri ora dong nek luar negeri pundi ngono. Nah niki tesih enten melih Nggih. untuk Karang Taruna Pawiro Karbe. Oh. Baik Mbah Kakung Mas Apri lagu Sumanding. Nggih. Oh, nggih, siap. Nggih. Wah, pompong nek Sumandi sumpaing ati sayang. niku lagune Sumanding pompong nek anu Kang Sangkrip. Yakin metune ngut anu godhong nongko. Sumandi sing biasanipun ngagem nongko ngagem keyboard. Nggih, nggih. Napa malih? Nggih, Kang niki rumiyin Mas Dalang. minangkane Kang Podang Kuning riyen. Nggih, monggo. Podang Kuning Nggih. Mbak Orisa. Mbak Orisa. Nggih, monggo. Mbak Bu Orisa. ya, Bu ya. Nah, sing bakekke jenengan. Monggo. Sendalu, Mbah. Dalu nggih. Tesih kuat to, Mbah? Kuat. Tegese dijak duet lho, kuat. Pertanyaane kok Le, yo ajeng Lah umur. kan bareng anu, bar kedabikan. Oh, tesih kula pun doping. Oh, ngono. Doping apa? Penisilin. Penisilin ki obat luka. Lah engko nek nganti luka hatiku. Allah, Pak Dukuh, Pak Dukuh. Lho ngene-ngene iki yo murite. Sedurunge sekolahane tutup. Aduh kok. Sendalu ki Mas Gading. Nggih, Sange Gung Dalu. Mbak Risa sehat. Mbak selalu. Risa. Alhamdulillah. Nggih, sumringah dalu niki. Sumringah to, Enten Mbah. mriko niku ketok saya banget. Wong nggih. Nggih, Dek. Margane niku ketemu jenengan. Oh iya, memang saya itu menjadi obat tersendiri kok. Ah, Nggih. Nggih. Kene cedak kene lho. Sorry ya, Mah. Sorry, Mah. Yusuk kadang ngono kuwi lho, sing wedok enek ngomah paribasane iki arep nyepake ombe mbokne bojo kungku ngelak. Mbokne bojo kungku kelelahan, tak cepake ombe, tak cepake panganan, ning nyatane ning jaba kok kowe sayang-sayangan karo wong liya. Apa gunane bojone? Heh, lah ning kene rak ya wis eneng tak cepaki omben ya, Mbah. Iya. Ombene luwih enak, Mbah. Luwih isih anyar. Kono wis arep
Kan Alah. daluwarsa to, Mbah. Kono ki wis mendekati. Dadi goyang. gitu. Kono duwe apa? Duwe ombe? Ombe. Kono gur cilik-cilik aku gede ombeku gede. Nyak, Mula modar iki cah. Modar iki. lakon tak jarangi kowe. Ora usah tak jarangi kari mbubuti. Oh iya wis entek Kaya ngene lali. dadak dijarangi. Tak solike iki. Ayo Mbak Arisa, aku tak neruske ngombe. Mohon maaf ya, aku tak ngancani di orisase. Yo aja dadi atimu ndek bojo bagus ki ngene iki ya. Wah, ibuke langsung hidup. Nggih, menika minangkani pamundutan Nggih. nggih, Mas. Pamundutan podang kuning. Saking Pak Wagito Karangasem. Oh nggih. Nggih. Menika berarti warga mriki nggih. Nggih. Pak Wagito nggih dipun pinangkani nggih Pak kagem Nggih. pangipur sedaya warga Karangasem. Nggih. Dereng ngantuk to, Bu? Dereng. Alhamdulillah tesih semangat nonton wayang. Nggih. Urip-urip budaya. Nggih. Alhamdulillah. Nggih. Dipun bawani nggih. Apa Mbak? Nggih. Nadyan wujud temung peksi Kowe iki ngopo? Kok aku. agawe talineng brang tang Rada kaget tak kira mau landak iku mau. Nek landak kok entek ngono iki. Iki kantun tikus wirok. Oh lho persis lho Mbah. Wah kok kemata gelem ngelono persis. Kayak copoten meneh. Wah kok suwe-suwe copot dhewe nih, tokno wae. Nek dicopot kudu tikus. Putul. Monggo, Mbak. Alus manis nangasa make wasa wenggon kula si podang jenar iba bunga ing atiku nyanding bisa dadi tombo Monggo Mbak Arisa. Monggo. Langgame nggih Mbak. Kok Nggih. kancane ayo kancani. Oh iya kancani yo, merat dhewe. Ngancani, Dok. Ya kok le menik-menik kaya nom-nomanku mbiyen. Kene cilik meni-meni kene rada gedhe. Apa jenenge? Ya sendure meni. Mbak Yune meni. Banyune meni. Menok-menok. Monggo. Nggih. Hey
there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.